Miturut cerita saka Jawa Timur, ana pemuda kang bagus lan aran Jaka Tarub. Pemuda anake lanang bareng mbok rondo. Jaka Tarub duwe bojo widodari kang aran Nawang Wulan sing ayu tenan. Ana ing kayangan para widodari cacah 10 padha rebukan arep adu amarga arep padha lunga menyang adicara ing kayangan. Ing dalan widodari iku padha gegoyonan. Tekane ing pesanggrahan jebul banyune ora milih. Ayo dulu kita teng bumi, mendes sendiri masing-masing deh. Nalika para nawang pedulan banyu lan gegoyonan, Jaka Tarub liwat lan ngintip para nawang. Jaka Tarub duwe akal arep jukuk salah sawijining slendang para nawang, supaya bisa kenalan marang salah sawijine. Rodok suwe para nawang mentas saka sumber, para nawang jukuk slendange dhewe-dhewe. Cuk, Amit. Selendangku neng ndi? Lho, nang mbok taruh ndi mau? Neng kene. Jajal golek. Jajal golek. Jajal digolek. Kayangan yang ditutup. Ora ono. Kowe tinggal kene, mengko nek ketemu lagi mulai dhewe nek kayangan. Iki nopo kok kamera? Gelet juga gelet. Lah, mana kok wis ape-ape. Kalau gua belum sampai kayangan juga. Apa kenapa? Lidahnya pun tahu deh. Oh iya. Oh iya. Oh, aku ya aku mati tuh. Selendangku neng ngendi ya? 1 2 3. Apa neng kene? Aku kehilangan selendangku, kowe ora apa? Aku ora weruh. Besok tak goleke saking nginep sik nang aku. Nggih matur suwun Kang Mas, namine jenengan sinten? Kula Jaka Tarub, belas sampeyan sinten? Nawang Wulan. Para widodari ora iso nulungi Nawang Wulan, kejaba Nawang Wulan dhewe kang golek slendange ing bumi nganti ketemu. Kenape iso bali menyang kayangan. Ngene iki nang ngendi ya selendangku kok tak goleki ra ketemu-temu. Ngene iki aku ra iso bali ning kayangan. Bu, kula badhe tanglet. Ana apa Ceng Ayu? Jenengan semarep selendang warna abang mboten, Bu? Selendang kaya apa to, Nduk? Nek selendang abang aku ya duwe. Selendang niku bagi kula penting banget, Bu. Oh alah, aku yo gak ngerti. Nek penting banget yo tumbas meneh. Oh nggih, matur suwun nggih. Nawang Wulan iki sejatine wis kesel lan putusan sang golek slendange. Esuke Jaka Tarub sanjang karo Mbok Rondo yen arep nembung Nawang Wulan dadi bojone. Jaka Tarub ngenalake Nawang Wulan marang Mbok Rondo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ajeng nalki bojone kula. Sing pundi salone, Mang? Nggih. Namine sinten, Nduk Cahayu? Nami kula Nawang Wulan. Asale saking pundi? Kayangan. Sawise oleh restu saka Mbok Rondo, wong loro iki suwe cedhek. Jarak dina oleh arep rabi, Nawang Wulan ngomong karo Jaka Tarub sapa sejatine dheweke. Nawang Wulan ora ngerti yen sing jupuk slendange biyen kuwi Jaka Tarub. Semono uga Jaka Tarub durung ngerti yen Nawang Wulan iki widodari sing duwe selendang abang sing dijupuk dheweke biyen. Jaka Tarub kelingan karo selendang sing diumpet kene lumbung omahe Jaka Tarub. Nanging Jaka Tarub iki oleh ngaku banjur menunggae ora jujur marang Nawang Wulan. Jaka Tarub wedi yen Nawang Wulan mangko nesu. Pikire Jaka Tarub arep ngomong mangko wae yen Nawang Wulan wis dadi bojone.
Meh saka dia asalmu, aku ra peduli. Penting aku tresno karo kowe. Nggih, kula nggih tresno kalih jenengan, Mas. Wis jujur kalian kula. Nggih. Suwun mpun trima kula apa anane. Rasa khawatir. Aku ra bakal ninggalke kowe. Nggih, Mas Joko. Aja mlinjani janji. Akhirnya Jaka Tarub lan Nawang Wulan dadi bebojonan. Kanugrahan anak telu wedok kabeh sing jenenge Nawang Asih, Nawang Tirta lan Nawang Halindri. Uripe Nawang Wulan lan Jaka Tarub kebak welas asih. Sawijining dina kekaronan padha sungkawa amarga Mbok Rondo ninggal donya. Sawijining dina Nawang Wulan kaget lan nemuke slendange ning kono. Dhewe krasa kuciwa marang bojone amarga ngrasa diapusi. Nawang Wulan marani Jaka Tarub ing sawah kanggo njaluk kejelasan babagan selendang iki. Mas Joko, Ngapa sih mlayu-mlayu? apa Mas? Lho, ki selendang saka ndi, Dik? Kok apik men? Wes ora usah ngapusi, aku disalah apa karo Mas Joko? Lho, kowe iki ngomong apa to? Go nemen Mas Joko karo aku, padahal aku jujur ora Mas Joko. Nawang Wulan sing tak tresnani. Kula nyuwun pangapunten. Telat Mas. Nawang Wulan banjur lunga ninggalke Jaka Tarub dhewe karo anake dhewe menyang kayang.